Terus prayogi kanthi tembung lenggah. Keparenga lenggah kanthi mardika lan sekesa. Lenggah ini lenggahnya lungguh ini nek pinarak iki mampir. Nggih. Tapi narak lenggah menika prayogi. Rancak menika nganggo G. Nggih. Boten nganggo K. Nggih. Nek rancak menika dadi wadah. Rancak menika dados wadah. J. Lajeng malih wau tembung kanthi kalian kanthi menika diperjelas. Kanthi menika dengan, nek kanthi menika gelem ngenteni beberapa saat menika kanthi. Pambyawara menika khas Jawa Tengah. Terus Jawa Tengah menika menawi nyebat pranata cara menika pambyawara, nek nggone dhewe pranata cara. Arep nganggo menika monggo kantun gumantung mangke anggenipun nindakaken wonten pundi. Nggih, kalih nggih jumbuhaken kalian istilahipun swasana. Swasana. Bahagianipun. Nggih. Pun jumbuhaken. Nggih, hamdalah menika namanipun waosan tahmid. Nggih. Waosan tahmid menika alhamdulillah itu. Sampun sae menika kantun menika wau bilih rasa nganune nggih, rasa kesusu. Nggih. Rasa kesusu menika dadi napa dayane. Lajeng prayogi awit pancen beda menawi wonten Jawa Tengah menika limrahipun pranata cara menika wonten wingking. Dadi sing kapireng swantene. Ning nek Ngayogyakarta padatan pranata cara menika tampak di muka. Dados nalika panjenengan maos menika tetep menapa nggih nyebar pandangan. Nggih. Tetep nyebar pandangan. Nek nek sing Surakarta boten, wis tampleke ngene ngarepan iki maca iki sing penting kono krungu. Nggih. Nika ngaten. Nggih, menika antawisipun sampun sae menika wau anggenipun napa nyerat sami kalian Mas Taka kala wingi lajeng wonten sawetawis ingkang kula dipun dandosi. Nggih, nuwun Mas Nono. Pak Khalid, Yobi Pak. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki dereng mulai tapi sekedar dhisik kula ndelok. Ada basane. Sesuai basa ketingalipun rada kasar kula ketingalipun. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Merdeka mawon. Iki wong etanan tenan ya. Nggih, kedap kula awiti nggih. Nah, Nggih, monggo monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun sewu para sesepuh pinisepuh, para tamu rawuh sedaya ingkang kinurmatan, tanpa nyuda kamardikan panjenengan sedaya ingkang sampun lenggah, amargi wekdal sampun ngancik titiwanci, sumangga adicara boyongan temanten ing dalem punika badhe kula wiwiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi rahayu wilujeng nugroho lan berkah saking Gusti ingkang Maha Welas Asih tansah ngasta panjenengan sedaya lan ngasta kula ing adin ingkang kebak kabagyan punika. Ingkang kinurmatan para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinurmatan Bapak Mulyadi lan Ibu Sulastri saking Pandian Umbulharjo minangka keluarga penganten kakung ingkang kinurmatan. Bapak Sri Kuncoro lan Ibu Suminah saking Broto Kusuman Mergangsan minangka keluarga penganten putri sembah kagem para tamu undangan sedaya ingkang kinabekten. Mugi sedaya tansah pinaringan sih wilasa lan kawilujengan. Para rawuh ingkang kinurmatan, punika rerencening adicara boyongan temanten ingkang badhe kalampahan. Sepindah pambuka. Kaping kalih pangestuti lan donga. Kaping tiga atur pasrah pemboyong saking pihak pengantin putri. Runcing adicara sekawan atur panampi pamboyongan saking pihak penganten kakung. Laksitaning adicara donga pangestu lan purwaning adicara atur pamit lan panutup. Mekaten ceblaking adicara ingkang badhe kita lampahi sesarengan. Sumangga kita ngluhuraken donga dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos, mugi adicara lumampah lancar lan temanten sarimbit tansah winantuha ing karaharjan. Donga miturut agami lan kapitadosan piyambak-piyambak, sumangga. Ngantos rampung, cekap cekap, matur nuwun. Para rawuh ingkang kinurmatan, sapunika dumugi adicara angka 3, inggih punika atur pasrah.